Biat halang ending kalang yuana gelar pandamu cara tinon lerga koneng surem sorote tang padang mapan ing lengkeng wukir tengguru ana wis mualit prasaja nang yen katingalan katen ngrasa pake haning nggih menika ta wis maning sang biku Buddha Wirucana nalika samono nujelenggah anggon raras kanthi amirsani marang kaendahaning wukir dering pantoro dengu katinga galiah-galiah praptaning sang yaksindra jejuluk Risang Kunjara Karna wasnya ngabiantoro sigro patrap nyembah padaning sang Buddha Wirucana kagiat sang wiku tumuli hangawi marang kang katemben prapti kasulan pajaring purnaming gegono dasari mongso katiko Jahniyah ning taloko kadi langit mambang tang pas wulan upamaneko wintang tulyo kusumaya sumawru lumrap we kang sekar kati jalado amit pasang kalimantabi dosang guru minulya bapa Buddha Wirucana kula putra siswa paduka pun Kunjara Karna ingkang sowan bapa padha raja praptamu nggih Kunjara Karna nun inggih bapa guru hawit saking pangestu paduka lulus Araharja sowan kula niskala. Sawangsulipun sembah sungkem kula mugi kunjuk ing sahandhap pepadha paduka Bapa Guru Buddha Wirucana kula nok-nok-nok-nok. Iya nggih, ingsun tampa bektinira kulub Kunjara Karna ndadekake bungah yasingpun bapa kulub kados mengko pengawak bojro sowanira ana wigati apa nggih marang matur ing prasaja
Kunjara Karna Leng-leng ing driya mangu mangu mangun kung kanduhan rimang lerlino tanpa kanin yen tantu luso mengkutiah utomo ung duh Bapak Guru Kang Putra ngaturaken panuwun dene anggen kula mangun teki wonten ing lengkaing Ukir Mahameru saged pinanggih kalian Sang Guru Sejati. Sedaya kula wau inggih awit saking panuntuning Bathara Luhung Bapa. Bapa kandhek won madyaning jonggol anggen kula matur rumaos kados pinunggil wuwus kula kula nuwun sewu menapa paduka bapa pasang walat lho anakku nggih Kunjara Karna ora pisan-pisan pun bapa pasang walat ya nggih kandhek aturmu mau mbok menawa saka rasa trenyuhmu merga wis antuk pituduh kanggo sangu ngadepi marang saliring kewuh. Nggir. Lungguh Kang Prayoga. Wis-wis nggir aja nangis ya kulup. Sireku satriya kinasih ing jagat. Ing tata gelar yaksa wujudmu nanging sejatine alus bebudenmu Kunjara Karna. Dasari sireku tinuntun ing Bathara mula aja gampang sreng ngruntuhke waspaya nggir mengko mundhak tetel kawibawanmu Kunjara Karna nuringgih Bapa Guru ana apa to nggir teka sira dadak nganggo nangis ing lesanipun bapa iki kulup duh Bapa Guru sesembahan kula Sang Buddha Wirucana ora maos detun sanget gesang kula dini-dini tah kemawon teko arupi denowo ing mongko sekedhik kemawon lebeting manah kula mboten wonten watak ing diya ingkang dahat buteng betah nganiyaya Bapa Guru kulup Kunjara Karna sira tinitah yaksa iku derajate padha karo jalma manungsa liyane kang ustumitah iki nggih jeneng sira isih bejo kemayangan denis kasunungan budi luhur sira ngerti dhewe jagat iki keberbegen marang surak ing janma kang hambek sia budi candala demen mitenah marang liyan Kunjara Karna sira ndak kekudang bangkit nulat marang keagunganing Sang Guru Buddha ya nggih uruhan ana kulup Sang Buddha diagungake iku ora marga bandha lan donyane lan uga dudu kebagusaning rupa. Sang Buddha diagungake iku amarga saka kawicaksanane, kabecikane lan piwulange kok nggih. Ana saptawara ya pitung perkara kang njalari Sang Buddha diagungake marang para Buddhis. Ya iku sepisan wewarah Sang Buddha ora mbedakake derajat pangkat golongan lan kasta. Menungsa dadi wong becik apa wong ala kuwi ora merga saka dhuwuring derajat lan dhuwuring pangkat nanging ajining diri gumantung saka lati lan pangkarti. Yen tumindak becik menungsa mau dadi becik ning kosok baline. Yang kulino tu minta Allah wong uga dadi candala kok kulo nuninggih Bapa Guru
kaping pindho piwulanging Sang Buddha yaiku sapa wae kudu nggedhekke rasa tresna lan asih. Welas asih lan tepa slira. Piwulang mau sinebut meta anggir. Marang sapa wae ingkang darbe nyawa, sira aja demen dak sia marang sakdingah makhluk titang Gusti Allah nyipta jagat ya kulub. Kula nuwun. Kaping telu, ajaran Sang Buddha ora ana peksan marang liyan. Liris Sang Buddha ora mrintah sapa wae kudu nggugu lan percaya marang piwulangi. Kabeh mau dipasrahke marang pribadi kang padha nyinau. Dawuh Sang Buddha mengkene nggih. Si raja gampang percaya marang apa kang sun ucapake sadurunge sir nyinau kanthi wening lan wicaksana. Nuringgi. Kaping papat Sang Buddha paring wewarah supaya pribadine dhewe-dhewe dadi pengayom tumrap awake dhewe. Dadekno awakmu minangka pengayom tumrap pribadimu dhewe. Kaping lima, piwulanging Sang Buddha ajaran suci ku ora tau nyumpahi utawa nyepatani marang sapa wae. Upamane, sira ala mlebu neraka. Sira becik swarga nggonmu. Ora perlu disumpahi yen ala kuwi neraka, dene yen becik mapan ing swarga kuwi wis mesti. Sang Buddha uga ora ngajab marang pasulayan, ora ngajab marang padudon. Apa meneh? Ora ngajab perang mesti gegaman kuwi babar pisan ora kok nggih. Nuringgi Bapak Guru. Kang kaping 6, Sang Buddha ngajab marang bedamen utawa kerukunan. Lan ora ngegungake pangkat derajat lan kelungguhan. Jroning wulang reh, dhammapada Sang Buddha wis ngendika. Saben wong sing duweni pikiran kepengin ngasorake liyan, iku yekti ngajab marang kerusakan. Lan durung menep sarta durung resik budine. Sopo kang ora ndarbeni pikir kepengin ngasorake liyan, ya kuwi wong kang demen rukun, demen bedamen lan resik budine. Dene kang pungkasan gelping-aping sabda yaiku piwulang Sang Buddha mulangake hukum karamoto sebab lan tundone utawa akibate nggih. Sang Buddha nyabda mengkene. Ora ana sawijining perkara dumadi kang tanpa sebab. Ana kukus mesti ana geni. Nuringgi. Nggir Kunjara Karna Wuruhanana. Untung rugi bunga susah, poyok lan pengalembana iku, iku kabeh wis mujudake saka kanyatan kang duweni sebab. Sing becik ya saka pakarti becike kang ala uga saka pakarti alane kok nggir. Sapa nandur gawe sapa nandur bakal ngunduh gawe bakal nganggo nyilih kuwi ngulihake. Kuwi wis jamak lumrahe nggir Kunjara Karna. Nuringgi Bapak Guru. Sedaya piwucal paduka kula candhing mestaka. Mugi dados wewarah gesangipun kang putra Kunjara Karna Bapak Guru. Mula nggih. Siraja ngrantes ngeturi marang kewadakanmu ya nggih. Aja ngeturi marang kewadakanmu. Bejo kemayangan dene sira wujud buta ning sinung budi luhur, atimu resik lan becik. Ora klepetan rasa srek lan milik kuluk. Nuringgih Bapak Guru. Bagus ning yen letuh. Bagus sing rupa mung kanggo bandrek jina, kuwi apa paedahe nggih. Kunjara Karna. Sira tinitah wujud apa wae wajib ngaturake penuwun marang kang nitahake. Sekabeng piulang luhur bener ing dharma, ana telu kang wajib sira tindakake kuluk. Kula nuwun sewu tiga menika menapa kemawon Bapak Guru. Sepisan sira kudu tabri ajek lan nglanggengake anggonmu tumindak becik. Kaping pindho aja demen tindak dursila. Nadyan tumindak ala mau bobote mung sak wiji sawi nggih.
Inggih, Bapa. Dening kang pungkasan kaping teluni resi ana ati lan batinmu, lati lan pakarti kudu nyawiji ya nggih. Kang madhep mentep lan sajuga pangestimu yaiku memayu hayuning bawana mamardi marang urkuning bebrayan Kunjara Karna. Duh, Kanjeng Rama, Sang Guru kula Buddha Wiracana. Sedaya sabda paduka kula estokaken Bapa Guru. Iya. Pilingipun kaki sira aja mung darbi penemu bakune aku ora tumindak jahat. Aja mengkono. Ning sira kudu ngerti dununging becik kang sejati ya nggih. Ingkang tumanjane sira bisa milah lan milih endi kang becik lan endi kang bareng wujud Allah. Sumurupa ya kaki, lamun urip iku nyok, lamun urip iku nyokor manggilingan, ora ana seneng langgeng. Lan ora ana ajek susah. Mula sing pinter nggon mung ngrangkani marang uripmu ya kulub. Wasitaning para pinter kang wis manjing tatar nimpuna. Sira urip sesumpinga kembang tepus kaki. Kang werdine gelem nganggo tepa slira. Yang dijiwit krasa lara ya aja sok jiwit ya nggih. Inggih Bapa Guru. Menawa sira cinoba urip prakasa, aja banjur nutuh, aja nesu, aja banjur nelongso, aja darbi pandak, menawa Gusti kuwi ora adil, kuwi aja. Urip ana donya pancen kudu ngudi kadonyan, kanggo sangumu ngatonake dharma utawa labuhan kang becik, ya mung pomo kaki, aja sira wuru marang kadonyan ya nggih. Sira aja adoh saka palataraning dharma kulub. Menawa anakku Kunjara Karna wis ngerti dununge urip lan menyang endi lamun wis temekaning pati iku tandha yekti lamun sira wis putus hanggayuh ngelmu kasampurnan kaki nun inggih dene dawuh ku ingkang wekasan Kunjara Karna sira aja kongsi keri marang wewarah Pancasila lan dosa kumala karma ya nggih sira to mindak becik aja mung merga milik ganjaran lan wedi dosa. Becik sejati iku sejati itu minta bener kang bisa nuwuhake rasa welas asih kok nggih. Langlang indriya mengu mengu. Mangun kung kanduhan rimeng. Lelena tanpa kandhing. Kula nuwun inggih Bapa Guru. Gandeng sampun terwaca sabda paduka Bapa Guru Buddha Wiracana. Kelilana kula nyuwun pamit saha nyuwun pangestu. Sedyaning manah kula badhe nglajengaken lampah minggah dhateng kayawangan Jonggring Saloka. Wigatosipun kepengin kula badhe nyuwun wedharing kawruh Sastra Harjindra Yuningrat pangruwating diyu Bapa Guru. Mengono karepmu kulub lho nggih ya yen pancen kenceng tekadmu ora liwat pun Bapa paring pangestu muga kasembadan sediamu ya nggih ya mung piwilingku ana kayawangan mengko sira aja gawe rusak ya kulub sira aja pisan-pisan nantang perkara gawe mutaping para dewa kajaba yen para dewa tumindak daksya marang jeneng sira sira sun lilani mirudaning aja nganggo karusan kaporo belak nonap supapat kang ana jero badanmu ya nggih Kunjara Karna inggih Bapa ngestokaken dawuh kula nyuwun pamit mugi rahayu lampah kula ya jaya wijaya jayanti nyipta jagat ing marang lakumu kulub Kunjara Karna.
aku memanuhi laku munggiri Kunjoro Karno. Leng-leng mangkang sasongpo kumenyar mangrengga rumning puri Pitomo suwuh iku werdine sirna arep nenggih swasana tentrem dhata hangesti pitana iku luhur
sirna kang memolo mahanani jagat tentrem menawa kita tansah ngesti marang luhuring budaya yekan terus to manah Bathara humuwus tatan kurudawara karana digdaya mangkana hungling kekawin paramayoga ingkang werdinipun pangijawantaing jawata yekti paring nugara minangka mayuhayuning bawana aninggih purwaning makande nenggih menika gumlaring kayuwangan Suralaya ing kayuwangan ujung giri kailasa ya ing ngundaran dirbawana inggih kayuwangan paku jamur kataliwarna mila hawasta kayuwangan Suralaya nenggih menika jagat kasukman kang wis ngancik tataran jiwa luhur hawasta kayuwangan ujung giri kailasa ya ing kayuwangan jungring saloka mengko werdi sasana pangaserpan sinepat undaran diri bawono tegesipun jagating pamuja mila hawasta paku jamur kataliwarna yekti dados rana paugeraning pangesti kayawangan Suralaya dumunung haning pucaking harga Himalaya lamun dinulu hamung ketingal salju labet datan kawesti ngayen sinawang kanthi netrawalaka dene yen sinawang mami permono jati sinurung mantenging pangesti ing riku kratu pasremaning para dewa pepasrening jungring saloka nenggih bali paparya warna bali asmara kata bali silakandawa rubinangun sangajenging bali paparya warna sindung pandhapa sinebat marjukundha korining kayuwangan awujud sila gilang tinundha andha ranti menika nami dwara sila metangkep siang rati tenggo yaksa dewa kekalih nama Bathara Cingkara Bala Twin Bala Upata pangapiting dwara awujud gapura awasta gapura meru tulya Pandhapi srameni wadya Durandara arupi pagelaran sinebat pagelaran Kandawaru. Sinta ingkang dados tetunggulipun para Jawata. Haninggih menika ingkang awisik Bathara Guru. Inggih Sang Hyang Mahulun ugi wisik Bathara Mahabudha. Ya Bathara Manikmaya inggih Sang Hyang Jagat Girinata. Inggih Sang Isyaka inggih Hyang Lengin ya Hyang Nilakanta ya Hyang Randuwanda ya Sang Hyang Caturbhuja Aditya Nirmala ya Hyang Birawa ya Rudrapati inggih wisik Bathara Wisesa Tedhakira Hyang Manikmaya kaya para Hapsari Sapta samihang ampil upacara kadewatan arupi kayu klepu dewa ndaru gedang mas pupu sindi debok suwasa pari joto kencana sekarmayang mustikoretno datan kantun daharaning para dewa nenggih pelem pertangga jiwa dalah jambu diponirmolo wonten ingkang pareng marak mangarsa tuhu menika kami tuwaning para dewa ngwingking saking kayuwangan usada daludal inggih ing sithik pangudaludal wewisik Bathara Narada ya Bathara Kanika putra ya Sang Kanika Reksi ya Sang Reksi Inggana wonten ingkang sumambung untat piswanipun ingkang putra jawata saking Indra Bawana wewisik Bathara Indra ya Bathara Surapati ya Sang Reksi Upadya swasana rep sidhem remenem tanon banake walang salisik kang kabiyar sambung swanten ing gangsa lokananta tinalu dening para gandarwa
mungel gending kawit ngurmati marang nyosing Bathara Guru suwu ing gending sigra sang Hyang Guru murwani sabdo mecah sepringkang swasana Sriti non hing pasiwakan busono maneka warna sepak puspiteng udyana Iwang panjeraing sarorok morenggeng manik mawonetno Opro prabanyo sumirat Kenyaring tejo liweran liratit sisiring langit Wibugon pomrik minging katiping maruto mondo saparan mangambar gongas dan sembah nireng ulun kapurpo ring sang murubeng rat sahananing kang kaneng sing dasi si.
maweh buka sawegung ma si ring delahan dian kaneng mamuju ing wong rinjeng nayakane ngreduteng ngret kutama manggu manugrah ing len siwa sukoto tanghu wusminulyo raras kang lenggah ning paparya warna yaiku Bathara Guru Sumarat Prabanya kumelarang hange beki kang samyo sumewa tinon kadi samudra pasang kang sami trapsi lo nganti wijiling kang sabda pangandika sanyuwang manikmu ya yo Bungilah yang masih dam sekarang bawa nolenggeng Luun mangkito kakang Kakang Narado Samida harjara ujengan diko Wonton yang balik papernya meriki kakang Pergenjang pergenjang pak pak pong Waru deng negara ngomong kali jodeng idulil ini Noninggi hadi guru Lulus raharjo sowan kuloni sekolo Mboten langkung pangestawa kula mugi katur paduka di guru kalau nok non nun. Inggih kakang gurawalan enggen ulun nampi pangestos saking kakang Narado. Mawahono kayuanan ulun kakang Narado. Mengkuto kaki Suropati kula nun. Won timbalan kula pamit ini jiki putra kula Bathara Windra. Padha nantura haryu sawang kita ing rasulun nggir Bathara Indra lho inggih pukulun hawit paring pangestu paduka raharja sawan kula sembah sungkem kula mugi kunjuk paduka pukulun kang paring enggah siniwaka iya iya kaki bekti lho sulun tampa nggir Bathara Indra
Kakang Kanika Putra. Inggih, wonten dawuh Adiguru. Monggo Kakang kepareng lenggah ingkang prayogi ulun narso nganti ndika Kakang Narada bawa raos ngrembak perkawis gara-gara ingkang sumunduring kayuwangan menika Kakang Narada. Ono ning Adiguru. Arek kata sithik pangudal udah sampun sawega ngangelungaken jangga nilingaken karna wigatos nampil menawi satu saking Adiguru kula nonton. Lun. Hanjera hingkang puspito arum kasliring samirono mri ong ska dung ko ngas kandanyo he maweh raras renaning driya Kakang Narada sampun wonten watawis Tricandra etang ing kalenggahan menika kayuwangan Suralaya Kataman Prahara Hawa Bentir menika keperbawan gara-gara menapa to Kakang menawi madya padha wonten kaelokaning jagat kados to wonten kayu ingkang mawa teja saha watu ingkang kembar warni mugi kasendhala mayang Badi hulu nanggi soko guru dalah umpak ing bali papanya warna Kakang Narada. Adiguru nuwun sewu. Kiring ewan menopo paduku Adiguru. Paduku menika ratuning para dewa watak nawa. Kula kinten boten badi kekilapan nanggen paduku mirsani kawontenan. Bebasan hamung sak kebiaring tatit. Paduku sampun pirsa sedaya kawontening triloka menika Adiguru. Kakang Narada mboten wonten jamaipun cangkriman dipun batang piyambak Kakang. Oh. Menika wau cangkriman to. Wah. Kula kinten mitambuh Adiguru. Kakang ulun sampun dawuh bilih paduka ulun kanthi bawa raos Kakang Narada. Suraos sing bawa raos wonten pitake kedah winangsulan Kakang. Oh inggih, inggih Adiguru inggih. Unjuk uning Adiguru. Gara-gara meweh bawa bentar menika. Sanes gara-garanipun watu ingkang menjila tuwin kayu mawa tejo. Lajeng menika gara-garanipun menapa Kakang Narada. Gara-gara menika dumados saking trah paduka piyambak Adiguru. Trah ulun saking sinten? Saking Bathara Wisnu kap petang turun ing kaping 7 Adiguru. Trah Wisnu turun kaping 7. Nun inggih. Kakang Kanika Putra, Wisnu menika yoganipun kathah. Garwanipun langkung sangestunggal. Saking Dewi Sri Sekar peputra 3 inggih menika Sri Gati, Sri Nanda dalah Sri Nadi. Sana semeniku Adiguru, sana semeniku. Menopo saking garwa Dewi Pratiwi. Meniku peputra dampit
Siti Jo kalian Siti Sundari. Menika nggih sanes. Menapa saking Garwa Dewi Pujayanti peputra cacah 13 kadosta Bathara Heruwiyono, Bathara Isyoko, Bathara Bisawa, Bathara Iswana, Bathara Madusena, Bathara Madusadana, Bathara Pujayarta, Bathara Srihunon, Bathari Srihuni, tuwin Bathara Isnapura. Lah nggih niku Adik Guru, nggih Is niku Adik Guru. Isnapura menika Adik Guru. Isnapura inggih. Kakang Isnapura menika tedhak turunipun dumados saking para Jawata. Ah inggih, para yaksa ta Adik Guru. Inggih, leres leres leres. Inggih. Ingkang damel gara-gara menika yaksa yoganipun Prabu Purnayaksa kalian Bathari Pramesti naminipun Kunjarakarna. Kunjarakarna adalah rayinipun nenggih Raden Purnawijaya inggih pun Purnagirinata. Menika medha saking kraton Adik Guru. Medha saking kraton. Kunjarakarna meguru dhateng Resi Budha Wirucana ing pertapan Harga Tengguru. Dene Purnawijaya tapa ngamil ngayam wana Adik Guru. Mekaten Kakang. Nun inggih. Kakang Narada. Kunjarakarna damel goro-goro menika menapa motah kepengin dhawuh lan widodari Kakang. Oh mboten mboten. Sanes menika gegayuhanipun Adik Guru. Jalaran Kunjarakarna menika wadat. Wadat inggih. Wadat mboten badhe celak wanita yang salaminipun menika Kunjarakarna Adik Guru. Lah lajeng motah kepengin menapa Kakang? Kunjarakarna kepengin nyuwun ruwat dados satriya bagus kados dinilainipun pun Purnawijaya Adik Guru. Mekaten Kakang. Nun inggih. Kakang Narada, nun kula. Mboten gampil kados nekuk ilat. Tuwin mboten gampil kados mali epek-epek Kakang. Wedaring Serat Sastra Jendrayuningrat pangruwating diyu. Saloka gangsal padha ingkang setunggal nyebataken yaksa saged ruwat dados menungsa menawi sampun ageng lelabuhanipun dumateng dewa menapa dene dumateng titah Kakang. Wah menawi mekaten sawarga isi Jawa ngoso borong Adik Guru para basa batang Adik Guru piyambak leng-leng ing driya mengu mengu mangunkung kanduhan rimang lerlena tanpa kehanin ong yang tan tuluso menggusang diah utomo mangkono sang noto muda us nyolon ngerepo ung badhe kados pundi Kunjarakarna kula anggap lepat Kakang. Wonten tembung dana wis siasat mboten awas tedhak turun menapa tiyang yang bebrayan menawi lepat tedah nampi pidana kalebet Purnawijaya ingkang ngangge nami Purnagirinata inggih ulun anggap lepat Kakang. Oh ngaten inggih. Aja terus putih kepada Adik Guru. Kakang Narada. Kunjarakarna tuwin Purnawijaya kedah sinendra mayang. Ngacemplungaken ing kawah candra dimuka kangge urup-urup ndut pegedoba Kakang. Oh ngaten. Inggih. Bathara Indra, iki wonten dawuh Kanjeng Rama kulun. Ulun mundhut sawaning Bathara Yamadipati nggih. Nek ngestaken dawuh para mantra pasuwan. Iya ya, mongso bodho Bathara Indra. Manguning tias mung winanguning manungsung ing nala mung usik dewa oh
Kula nyuwun Kangjeng Paman Bukulun Manik Moyo. Kula ingkang putra Yama Dipati ingkang sowan. Wan tertimbalan paduka Paman Bukulun kepareng Yama Dipati cumadeng dawuh kula nok-non. Nggih. Yama Dipati. Marma jeneng kita lun timbali. Dina iki ana pakaryan kang kudu kita tindakake kulub. Nun inggih pedamelan menapa ing tah kula tindakaken paman. Wuruhan ana nggih. Wektu iki ana titah kang legan golek momongan. Sepisan Kunjara Karna kaping pindho adine kang aran Purnawijaya. Sekarone pisan luput tumrap jeneng Ulun. Dheweke nandang dosa lan wajib dicemplungke kawah candra dimuka nggih. Kula nyuwun sewu. Mbok bilih dipun keparengaken wuninga. Lajeng menapa kelepatanipun lari kalih kulawu Paman Bukulun? Kaleputaning Kunjara Karna dheweke mutah kepengin ruwat wujud yaksa dadi menungsa bagus. Dene Purnawijaya ya luput. Merga dheweke nganggo jeneng Purnagirinata. Jeneng Girinata iku padha karo ngembari asma Ulun nggih. Mekaten paman. Yen Yama Dipati iya. Mula Ulun mundhut sinaning Kunjara Karna Purnawijaya. Sekarone sendal mayangan tuli cemlungkung kawah candra dimuka nggih. Yen Yama Dipati. Dadi atur-atur miturut manut semarah mring Gusti dene siti menyang utama kang panindak ing praja ngadil bejo dadi banggoro rinatepan mring prohabdi. Oh, nenggih ngestake dawuh Paman Bukulun. Tracara paduka Paman Bathara Guru. Kepareng kula nyuwun pamit jaya mlengestu. Tumuli bidahangae iku kewajiban paman. Ya ya Yama Dipati. Ulun sangoni puji raharja muga jeneng kita lebdo ing karya. Paman Arada kula nyuwun mengestu paman. Oh iya ya nggih Yama duga-duga digawe ati-ati aja nganti keri ya nggih. Lonok non nyuningi Yai Indro Prayoga nopon kakang tuli buka dino iki Yai Bathara Indro. Leng-leng ram yaning kang driya Kakang Narada dawuh Adi Guru ndika kakang sampun jadi kangelan Yama Dipati ndika jampangi sampun ngantos kamitigan kakang inggih Adi Guru kula sawega nindak kedhawuh Kulub Indra nun inggih rompok pulpan cumadong dawuh jeneng kita wis nyemurupi gatining pasiwakan sakundulun manjing kedaton kabeh dawulun mau waratakno marang kadang kita para jauh todur handur
kinen podo temurun mering repat kepanasan. Sopo ngerti Kunjara Karna haningi laku ngir Indra nok menuningi parpatel pasukan Kanjeng Pulun. Iya, parintah nopo Gandaru panabuh gamelan. Kinen podo natap Kyai Lokananta karepen tumuli tasahami marang kuncaraning kayuwangan Indra nopo menuningi parpatel pasukan. Sang Hyang Guru manjing kayiwangan kahaya para hapsari kang ambel bocara kadewatan Pung miwah daharaning para Jawata jambu dipunirmala oh